jare meneh ning Eropa gune. Itu mari. Lemong ngomong dhewe. Ngomongnya maharing ngene Eropa. Nggo balsam ra gune. Balsam mari. Wong iso temen. Balsam. Nggo sego ora nang ngono. Ora usah ning ngono ora usah ning Eropa iki maharing penumpang. Ini ngono panen. Lah kok warek ini. Yo wis, lah piye mosok mbo beras karo mbek kene. Kan iso masak dulu to. Ngono mosok mangane roti terus aku kan yang ngendi masak iki. Yo nek kok makan yo mesti ono sego to, Pak. Apa nang Eropa sih? Makasih Bapak. Makasih. Makasih. Enggak tak saya itu makanya 10 tahun kan kok kan dengkutnya enggak gini. Wih, gue sayang plus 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 Pak Neu. Bus cepet. Masa? Paling pirang puluh juta yo, larang-larang paling pirang atas lah Pak Neu. Ya, sesuai wangi Bider Paris ya, ini coba keliling mana sih keliling ya? Keliling?